Loh, lak pekok tau malah turu. Karepe piye, ngerti enek musuh bareng kok pecat wae. Keluwen paling mas. Ah, turu penak-penak kok digugah, jindul. Weh, jam piro iki? Kawanan aku. Aduh, weh, enek monsteri. Iso minggat ra, jiro lu wektu nentek. Pelo mengkok ngantukan. Cangkeman, jurus, ketek, luwe. Sik, ganti gaya ngene. Jal, saiki anakonda, jurusku sing keloro. Ayo, manira kowe, berakot anakonda engko. Sik, sedih lo, enak iwak liwat iki, gede banget tok. Iwak apa iki? Wah, lumayan iki digoreng. Tuh, jamput, nyakot iki. Cah kae meneh. Wanir melewat kini. Randi wedi tenan. Asu, matane abang, beleken plerak-plerok. Ha, iya. Mangan tahu kupat, ra minggir kowe tak sikat. Ana kadal nguntal kawat. Ya keselak. Delado. Eko sik. Ora iso. Nyo. Kenek. Asano. Duh, Mbak Jindul. Oh, nggak teli. Wanine nepang yang gribet. Tak, tepang neh, biye. Ojo, su. Wani. Nah. Iya. Iya. Awas, weh. Iya. Rakenek. Iya, rakenek. Iya. Culno. Weh. Mata nih, templek ke pentele. Su, ojo humo, su. Cul ke. Alah, dadak nganggu ngaceng barang. Dia. Wo, titenono, tak tokne pusakaku, tak sunati sisan kowe. Ora wedi, kowe bakal sing tak sunati. Maju. Iya. Awah, ayam mulai. Subyung, pekok rauteke, rasane iki. Jurus tusuk sate celeng. Jedep. Mudar kowe. Senajan aku gali kubur, kuburanmu ora bakal tak saponi. Aha. Aku entuk laporan jarene wong masang bom ning kene tenan ora. Hei, teko. Lah kuwi, apa kuwi? Gas LPG, Pak. Kuwi bom, Des. Kok lah sing di omah ndi iki? Lek, omahmu nek bom e, Lek. Des, go metu wae lah. Hei, Bin. Ewangi, munyuk malah nanti kae. Lewat kene wae lah, ora iso menek aku. Cepet. Woi, iso do minggat ra. Awas, Lek, segel bledos iki. Wes. Awas, cepet. Pak, tolong minggat sih, Pak. Pak, wah. Awas. Darurat iki, meh bledos. Awas. Aja ngising wae, Lek, enek bom iki lho. Minggir. Cah ganteng lewat. Minggir. Astagfirullah, apa kuwi? Cepet. Nanti ki. Rono wae lah. Sile, minggir, Lek. Alah, Lek, ngedangi dalan wae yuk. Alah. Tekene bledos piye engko? Aku rong rabi lho. Gua kono wae. Gir, minggir tabrak. Man, Batman. Nanti kowe. Batman. Ciluk banyak. Pocong gundulmu kuwi ya jek urip. Kowe iki lho malah nanti aku mau ngurusi bom malah wujudmu ra ketok. Lah iki piye? Ya sori aku wedi kebledosan, kok gantengku ilang. Wo titenono ora bakal tak bayari mas sego kucing meneh kowe. Ngerti kancane ngurusi bom malah minggat lah telo. Ya sapa iki? Warmin. Weh, dengaren di pulsa kowe. Kancamu tak nggo tawanan. Sopo? Robin. Lah ngapa mbok dadekke tawanan?
Oh, pikun. Kowe jek ndek utang ro aku. Cepet rini yo, men. Sik, cuk. Idumu piknik. Piye? Arep mbok tebus ora? Tebusen, su. Ya wis rasalah. Hah? Haha, modar kowe, Bin. Modar. Tebusen, men. Engko tak titipke salam ning Yumarni. Gelem ora? Cepet. Lah. Aja modar sik, Bin. Bin, warisane piye? Jane arep mangkat ngarit. Robin datang ku acara diculik bareng. Tulungi Raja. Tulungi wae lah. Jan Robin marai ruwet.